penak aku ora obat ora. Yang penak ya aku. Maksudnya omase obate penak ora kaya sampean. Lah Lur, kerokan ning ngarep omah Lur, mosok angin, kerokan ning ngarep omah iki ngene tanggane Lur. Buruk. Lah Lur. Abang ireng ya, tapi yo lek abang putih nggak mungkin wawak ireng Lur. Dadi abang ireng. Ya Lur. Dan Lur. Dolan njaluk kerokan Lur. Mosok angin. Watuk gak mari-mari tak gecekne brambang arep nyala. Kayak kelaran kae. Bolot iki. Ah, Bang ireng lho Lur. Lah ning HP enggak sepiro ketok tapi Lur. Sementing angene metu. Wah. Kene lho. Wes gak mau. Tak keroki karo. Endi rabang lho? Ya ora nggih sendok landhep kok gah loro. Makane ini tak kerokane. Oh ben anu lega. Kerokane wedi lho. Ini paling loro belum wedi. Wah Bang ireng mburi ya, enggak ngapusi aku. Jen kaya Lho, krambang tangan. wis cekelen delokno kuwi abang iki. Iyalah. Sing enggak betahan. Ah iki. Tembus kok belum lho. Ya Allah. Tembus belum ya. Ya Allah, ya Allah. Wah, Bang ireng kok kene ketok. Jadi inu kabeh model iki. Iyalah. Wis. Jadi wis loro-loro ae. Loro-loro. Bapak aku kerep to. Aduh. Loro. Wih, dan Rapot aku nak ngeroki. telu iki wisan. Ya lah. Lah aku ya rapet banget. Aduh. Enggak betah kerokan iki, Lur. Telu lho. Telu kok iki. Dikipat-kipat ning lho. Setelah alam santai nang Lah iki alam. Lah iki ki alam lho kaya ngene. Apa wis. Wis. Kugel brambang lali ke brambang. Heeh, lagi brambang lah aku betah. Ya brambang ora. Ki cah cilik. Kuwi tak bayi. Wis kene lali. Kayak Lur. Kok sik to? Kayak sing ngeroki tangane cekeli ra betah, Lur. Sorry ya. Wis ngono Lur. Wis ra betah kae.